nyanyi sing api. Sakira Mas gini. Gimana? Enak iki ya. Kendal kaline bungu. Ajar kenal karo mbokmu. Karo kowe iki bendino amor nyapu dadak kenalan. Mah aku saire ngono cengengesan. Mbokku arep mbok seneng. Aku mau duwe pak kowe. Lho. Aku lahir cenger duwe pak kowe kuwi langsung tak cantek tak deplok aku jamu jaran. Wong koke. Kendal kaline bungu. Ajar kenal karo aku. Lilene mati digepok. Njuk. Gula wae enak lho lene. Dadok kene ae kowe iki. Wis rawon tak rong piring. Kowe iso. Lilene mati digepok. Gepok nganggo walesane. Gepok nganggo walesane. Suwe ora petuk. Udine iki bandasan bareng lho. Ya Allah Gusti, kok mesti ngono to kok laku mbok bantai lho. Suwe ora pedhok aku nang ngene. Suwe ora pedhok, ati saya remuk, kepedhok mong suarane. Seneng nek kanane ciloko. Ngono lho maksudku ki ngono. Piye, Mang? Suwe ora pedhok, ati tambah remuk, kepedhok mong suarane. Enak pra ya. Iki lho minak jleng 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 ngono. Iya e ya e ya e ya ya ya. Kowe ndang iso ora? Iya e ya e ya e ya ya. Ora muni, ora muni. Ora muni kowe. Kaya kaya ketemu Mas. Mas ya, lha ora iso lha aku layu menangi lha. Iya. Ya eh ya eh ya eh ya eh ya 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 kono kono gregeten apa wong nesunan gregeten ku lho kok e ora ngono kuwi carane ya eh ya eh ya eh ya eh ya ya jangkrik jangkrik o dhewe ku piye ta bocah iki kok iso lho jangkrik jangkrik o dhewe ku lha iki nyanyi tak kancani lho lha kok malah jangkrik-jangkrik ne kancane ijane uwong apa demit bocah iki iki lagu nek aku muni jangkrik kowe nyaurana genggong jangkrik genggong ngono lho jangkrik genggong jangkrik genggong bojone mondol utele bodong kah nyapa bojoku ora melok nek utel-utelne kok botong-botongne lha nek kowe iso yo silahkan lewakmu nganggo lagu piye nang bojone mondol utele bodong mas yo botong rupane ayu mas yo ayu gak duwe untung tak tukok ne untu palsu ne eso ababe mambu mas yo mambu tak telateni memang modal gak tahu diri gak tahu diri banyak rezeki rezeki leh mu ngapusi jangkrik sing goda kaya kudu iso mas yo ngapusi tumpaanku grand mac mas yo grand mac gegermu meyek geger meyek tonggo gak cuek memang mondol rai gede iyo
Lah kok pasrah ku lho kae. Ora ta ngono ya godhak kae. Menak lagi menglarase. Menak. Coba do melongso. Jamane jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Kerja dadi sopir. Angger ngaso mesti mampir. Sopir sopir becak nyambut gawe kanggo anak. Sopir sopir Bimo nyambut gawe kanggo bojo. Sopir sopir taksi susu lembir diremeti. Cengengesan ngono kuwi lho. Tak seneng aku omonganmu engko. Nyapa? Iki maksudmu iki piye? Balenono ta balenono? Kerja tadi sopir. Angger ngaso mesti mampir. Sopir sopir becak nyambut gawe kanggo anak. Sopir sopir Bimo nyambut gawe kanggo bojo. Sopir sopir taksi susu klemir diremeti. Iki lho iso. Maksud iki nyambut gawe iki ning nggon sapi perah begini kan sapi perah diremeti remeti rumah sama bongso kan nek cah cilik barang remeti susu perah lho ya ngenteni ini nak turu toh mau ngecengengesan coba dan melongso jamane jaman rekoso uripan senangel kudune ra usah ngomel iwak wedhus dipangan ambune arus iwak celek dipangan ora keneng iwak sapi iku makanan bergizi iwak babi ciri ane para santri panganan opo iku najis mukulado panganan opo iku najis mukulado. Kok mesti lo ya? Ini aslinya, aslinya men sak senti raku. Sentimen men sak senti itu mangsamu kaya. Sentimen men sak senti. Lah iya sentimen. Kok bisa ki lo? Lah awakmu madbrene tak tampani. Ganti aku ada prono kok tampani. Awak madbrene tak tampani. Lah penak kok bisa? Iwak wedhus dipangan ambune ares. Iwak celek dipangan ora keneng. Iwak sapi iku makanan bergizi. Iwak babi siri ane poro santri panganan nopo iku najis mukulado. Panganan nopo iku najis mukulado. Kok enak kok enak. Ya ampun ben lucu ya. Ya ampun. Ya ampun, aku ben nyonyor ya. Wong kok iso ora ngono. Iki ning lah babi adik cilik lho dolan nyawang kowe seneng kuwi lho. Heeh. Rumangsamu kuwi lho dolanan apa ya? Dolanan apa kok api meng. Anu le omong boke kok nukokno le. Gawa mulai le nggo seret-seretan adike apa iki. Adik kaya kulit jeruk. Ah, rumangsamu nek cah cilik ya nyanyi lagu cah cilik. IN ini dibaca ini dibaca ini IBUBU dibaca ibu BUBU DID dibaca budi nek diwaca kabeh ibu budi bubuti. Keseri petungkul. Ini apa ibu Bu Budi ben brodol kabeh anu kok piye kok iso. Ini ibu Budi. Ini ibu Budi. Aka uku dibaca aku. A i ka iki dibaca iki. A s usu dibaca asu. Nek diwaca kabeh aku iki asu. Jadi kancan. Lah tak tu jadi kancan itu loh. Tak turuti lah jebule bayi aku dilone asu eh. Lah we asu ora? Aku kire kok. Ora oleh nesu, iki jane nyapa?
aku wong susah bendina ora gelem awur kancane pos kapling gak tahu arisan gak tahu kerja bakti ra tahu melu kowe iki nek jane aku iki jane pengin kumpul karo tangga teparo kumpul karo kanca-kanca ki pengin ya mergo aku ning omah ki gawe aku ki akeh dadi ora iso ndang iso kumpul karo tangga teparo kumpul karo kanca ki ora iso saka gawe aku ki akeh ning omah gawe akeh iki dadi apa lho kowe ora ngerti gawe aku ning omah apa isah-isah umbah-umbah nyapu kabeh sembarang gawean ngomahe sing ngerjani aku masak barang ya aku umbah popok ya aku isah-isah ya aku gendeng apa piye kowe wong lanang gendeng kowe iki bojomu kok ana apa lho bojoku tak sayang kowe ora ngerti bojoku galake ra umum bojomu turunan macan apa piye anu sik putune macan kira-kira wong kok ngene lho Mas Mondol, kowe iki kan kepala rumah tangga. Iya, wong wedok iku kudu di bawahmu, kowe aja nang isore wong wedok. Wong wedok iku kudu sak ngisormu. Taumu bojoku nang isorku to? Nah. Gak tau gak gelem ale lho, aku nguyuh bareng nang kene kunjuan. Tegese kowe iki kepala rumah tangga ngono lho. Iya, bojomu iki sing masak iki wong wedok, gaweane wong wedok, umbah-umbah iki gaweane wong wedok, nyapu isah-isah gaweane wong wedok. Wong lanang iki bantu seperlunya ae kok ora bendina kowe isah-isah umbah-umbah masak ngono kuwi. Tapi aku bantah ora iso. Lah kowe apa wedi karo bojomu? Aku wedi kok. Aduh ya Allah. Wong lanang kok wedi karo wong wedok iki lho. Ya bojomu piye? Biasane bojomu piye? Biasane iki mulih kok pasar. Mulih kok pasar ngene ya, biasane terus ngene. Lho, Mas. Platare jemplung ora disapa. Ha, dadi sapa ni? Lah kowe terus piye? Aku terus nyandak satu tak sakoni. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti, aja mulai saiki aja. Lho. Lah kok yo nesu mo? Latar kon nyaponi kowe muni delosor ana dhewe. Ngono. Lah kowe dok ben wedi. Lah nek tangonone kowe ganti paringi. Ah, ora diparingi tumbas. Podho banteng sing bukae lho. Omae. Nek nek dimonokne nesu lho. Nesu yo ben yen njaluk piye nek. Anu, apa? Kok nyaponi glosor ana dhewe. Ngono. Glosor ana dhewe. Iya, terus piye nek? Terus biasane iki terus jero terus Mas, potong kulo kowe aku njaluk mangan. Terus kowe, yo tak imbuhi nang. Aduh, aja mulai saiki aja gelem diperintah bojomu. Apa? Mangan. Sego gak enak, meja kursi kalau kerokok kono ben perotol ususmu kono modeli bojoku ini kaya rayap iya ben, ben peti peti ini ngomong iya terus bareng mangan mesti jaluk ngombe lho lah gue terus biar iya tak jika ini ngombe, Mas anu ngelak ngombe mulai saya aja cicimu nih banyu gak enak banyu ngaki kalau kokok ben ben bojo ben peti nah yang biasanya di ngolong ini mesti terus nesu lho nesu terus minggat terus minggat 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 tuh di dunia tidak selebar daun kelor kembang kelepu hilang satu dapat seribu ngono nah terus nah terus ikut terus jalan pekat pekat ya apa-apa gue liane tenang aja kowe lho bujumu lho wiso apal merah apa emang Glosorono Dewi, Glosorono Dewi. Meja kursi krokotono. Meja kursi krokotono. Banyu aki kalau kokopen. Banyak kokopen. Nah, dunia tidak selebar daun kelor. Kembang kepu. Apa orang itu? Ayo apa orang? Catat ini tak? Kalau batu di catat kita kaplok macam ni kok. Apa? Yang aku nak lali. Orang-orang aku tak larai. Kalau wong eh. Wong lanang nangan di parane. Ngomah jembrung koyong ini. Enek suara wedok mulai blonjo mulai dolan mulai komol kok omah jembrung kaya ngene iki wong lanang aturane kaya apa eh bojoku tak kok kaya entut to lah kok kaya entut iki lho enek suarane ora enek rupane urung kita ae iki wong lanang kurang ajar wong lanang ora duwe aturan wong lanang ora duwe tata krama iki nek parane aja wedi kaya iku perlu digoleki tanggung jawab ya ya wis tenang iki wong lanang bojo sing kaya ngene jaluk digawe tenang ae aja ngerti kowe. Kula nuwun. Monggo. Mas Yudha. Nggih. Oh, Mas. Mbak Via. Nggih, dalu mboten panggih kaliyan jenengan. Salah kan. Kaget ae. Sehat, Mas. Sehat. Eh. Apa? Bojoki. Bojoku. Lah nyapa tak kok iso? Lah kok ngini-ngini. Ben akrab kok ya Mbak Via ya. Iya Mas Yudha. Dalem. Kula iki badhe curhat kalian jenengan kok iki kejadian keluhan lho Mas. Keluhane nopo?
piye to Mas kok koyo ngono gak tau muleh. Koyo ngono yo. Mas gak tau muleh. Aduh. Aduh. Dah, apa tau iki cerewet ta? Fikur nek meteng neh. Lah nyapa ta? Udhepe iki jalan serandale meteng lho. Sampeyan ado sisi. Wong gak tau muleh goleki bojoku sampeyan gak ketemu karo bojoku. Bojone sampeyan sinten? Mondol. Ndak sih gundul? Gundul, wong e cilik metisil ireng. Raine kaya maisal. Heeh, ya ku lho Mas, kapan ketemu apa ora karo bojoku aku goleki bojoku. Sampeyan ngadosi Mas Mondo. Ngadosi Mas Mondo. Saestu. Nggih. Lha niki. Halo. Mas. Loh, apa Rene sayangku, Rene cintaku, entak kintang. Ngapain? Eh, aku mulai kok arisan karo kanca-kancaku. Tanggung jawab. Neni, aku mulai kok orang nek paramu neni. Aku nang kene. Nyapa? Nang kene nyapa? Aku karaoke, boleh pura. Lanangnya baturan. Aku kurang apa dadi bojomu, Mas? Aku sih nyambut gawe golekne dhuwit, wong tak tinggal arisan karek resik-resik omah yo kok ndak mangkat. Heh, ayo mulai. Dah, cegem dah. Mulai. Kok emoh ki lho. Kae lho omah jembrung, sukete kaya ngono kae latare becek, wayahe nyapu ayo mulai. Iya tak sapa. Aja. Kae lho sing aku marahi. Nggih. Nomor 1. Oh, meja kursi rokok ana. Si nomor 1. Ah, nomor 1. Delasarana dhewe. Aduh ya Allah. Aku mbok ngrusuri lho Mas. Aku kadelen piye Mas? Mas, aku golek kadelen piye Mas? Ngene iki lho polahe do. Aku sing merapetake polahe. Ora ra wis aja wedi. Tenang ae aja wedi. Rasa wedi saiki mulai saiki. Aku Mas. Lah aku sing nyapu kok kadelen lho Mas. Yo saya. Kadelen ya ben nek perlu dibiyuki rawe. Rapo pondol. Wes aja pondol. Kadelen karemu tak biyuki rawe sisan. Rumangsamu. Mentang-mentang karo wong lanang. Mentang-mentang karo wong lanang. Ayo ade. Ayo dhewe. Madha rupaku kaya tungkamu. Tungkamu kaya rupaku. Madha tungkamu kaya rupaku. Padha ae. Padha ae. Sampeyan ora gelem mulai nyaponi latan ora gelem. Ora gelem. Ten ora gelem nyapu ora apa-apa Mas, tapi aku luwe Mas. Aku mau tas mulai arisan. Nomor 2. Aduh, nomor 2. Banyu iki kok ben. Aduh. Nomor 2. Eh, kok ada sing nomor 2 barang iki sapa? Kembang klepu urung. Aduh, urung. Meja kursi sik. Meja kursi sik. Luwe kalo segor enek meja kursi krokot ana. Mas Mondo, emangnya aku laki-laki apaan? Apaan lo? Jangan sentuh diriku. Najis munggo atuh. Emangnya apaan lo? I love you. I can stop loving you. Why do you love me? Why may you love me? Toilet bus welcome. No smoking. Nah. Iya lo, aku luwe zaman mau jebok nih malam. Malang kredo. Sikil begagah. Yo, lagu dong. Tak. Malah kayak jalanan cacing.
nyawa sing gak gelem jumbone mam ning kene aku ngelak aku mimik wis apa mimik iya toh banyu renek kalau banyu iki kokopen ben rotol-rotol ususmu aduh mas rotol usus ya Allah dokter usus lho Mas. Tak kongkon ngresiki omah ora gelem, tak kongkon jupukke aku mam ora gelem. Ora bisa. Tak kongkon jumone aku banyu ora gelem. Yen ngono caramu aku mulih nang ne wong tuwa. Ora perlu. Ora perlu wedi. Perlu wedi. Ora perlu wedi. Alah, omong sapa? Omongi sapa? Dunia, Dik. Dunia tidak selebar kathok kolor, Dik. Daun kelor. Daun kelor kathok kolor iki kok. Omong dunia tidak selebar daun kelor. Dunia tidak selebar daun kelor. Mangsamu roti kelemben saiki bien tenonge di lumahne ngomongi digenahne mincelah wong wedok mangsamu apa larang blambang timbangane lombok larang wong lanang timbangane wong wedok ora magri nyekleno gapit ora nyekri ra gablek duit yo kowe kuwi yo ayo yo Mangsa apa? Minggat. Lilo sampean aku minggat. Yang sampean nyatung duwe karep aku minggat sampean. Lembang lepu. Oh, hilang satu dapat bokmu do. Mas. Hilang satu dapat 1000. Hilang satu dapat. Bokmu tuwek lho, Mas. Tuwek ora apa-apa. Didol sik. Malah kotot. Iki apa kok tuwek malah kotot iki? Lawan pitik kena tuwek ya kotot lho kok. Mangsamu kowe iki, cengengesan ngono kuwi. Njaluk ngapura. Siap njaluk ngapura kowe. Mosok kowe wis dosa kowe karo bojomu tuwi ta ya ngono. Karo wong wedok kowe iki. Karo wong wedok wis sembarangan. Kowe iki karo wong wedok durhaka aku ora nek wong wedok karo metu kok ngendi kok biayaan karo wong wedok. Aku ya ora anu ora roh dalane roh itu kok kene kok. Mangsa kowe iki lae lemet kok gua garbane wong wedok. Gua niki lho bentuke kaya apa? Raruh lho kok sama gua saku ket mau lek nyio-nyio karo wong wedok kok koyok rosa-rosa dhewe kok koyok pinter-pinter dhewe rosa wong lanang rosa kok ngendi ngangkat beras ngangkat di watu usung-usung iki usung-usung son ora iso mas usung-usung gamelan arep sampean ngusung apa ae isih tetep rosa wong wedok kok iso rosa wong wedok wong wedok lho nyangga gunung loro e kuat ora sambat karo wong lanang kowe dadi wong lanang apa he nggon ndok loro diwangi manuk tapi ya pagak wong lanang lambe nek sok njeplak gawe ndok loro diwak heeh ndol tapi ya pagar rasa wong lanang basa iki lha dibleki gunung loro ya cek kuat lho njaluk cengengesan kowe iki oh njaluk ngapura mlaku ndodok saka kene mlaku ndodok sing apik siji loro telu papat nyembah ping telu nyembah nyembah to sing apik srit Mbak Via sepiro gedene anuku aduh tak kuwaplok lambemu tak kuwaplok tenan kowe iki sepiro gedene anuku cek ndak tak mikir sepiro gedene kaluputan sugeng Mbak Via sepiro gedene trekku muga-muga sepiro gedene keluputanku sepiro gedene keluputanku Aku njaluk ngapura. Muga-muga linebur ana ing dina riyadi iki Mbak Sia. Awit kowe karo aku iki minangka bojo meneh kudu dadi keluarga sing sakinah ngawat dalan barokah supaya ora apa to. Dan kowe dhewe ngono ngomong lho. Wong nuntuni cepete kaya ngono. Diwarahi lho iki diwarahi. Dirayu bojomu dirayu. Nyanyi, jajal lewat lagu. Apa? Apa? Malam apa kalo? Malam ini ku tak dapat tidur
wajahmu berubah selalu. Cocoknya tuh cangkemmu karo gamelan. Mitra cangkemmu enak aku kan. Cangkemmu ilang golekne panganan toko kene toko dindi kok cuma dicocok ning karo gamelan. Larase iki lho kok nesu manu mesti. Ayo Mas. Kelarase sepiro Mas? Laras. Laras iki lho. Malam. Malam ini ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Mas, sik opo-opo. Yo, sajake ben rodok mesra iki kan yo enek rumane mbok dipangku, mbok digendong ngono lho, Mas. Ya dipangku ne lendal, dipangku. Jadi iki lho, ngene. Iya, sayang duduk di sini. Kuat ya Mas ya? Kuat banget. Ini masuk cili tapi rosok. Oh jadi pandang cili Sing penting cublesane. Alah. Malu ingin memandang wajahmu agar reda rasa lu aku dewe yo kaget to tukange boten melu kaget. Rajer. Mata sikil mlate pokak. Wong kok iso terus piye? Kira sing apik iki lho. Lah sing apik. Mbok yo nek senenge ati lungguhe mesti kalemak nek ngono lho. Lah iya sing rusak wong lanang kok awake cilik wis wong lanang. Yo ta. Aku pun begitu, tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda. Jeglongan ini penyanyi ada tiga Mbak Fia. Ada tiga nge. Ini dikenalkan satu-satu penyanyi. Mulai dari sini dulu coba sini. Mulai dari sini monggo. Dari sini ke sini. Mbak cantik ayo kabeh lho. Ya ayo kabeh. Ayo. Dasare klambine yo abang. Abang artinya aku bangga menjadi rakyat Indonesia. Abang. Edan. Mbak Fia gawe biru. Biru. Wong sing tukang rabi iki aja ditiru. Berarti pesan kanggo selawase. Ireng-ireng, ireng. Iri dengki ora pareng. Wong ora entuk iri lan dengki. Siap. Ini maju sini. Mbak siapa ini namanya? Gempur. Rumahnya di Ponorogo Bungkalaja. Oh, Bungkalaja. Kota ya. Sini, sini. Agak kecicis. Karo kok apane? Wedi iki lho karo kowe. Nyapa lho. Cawangan Mbak, kira-kira setengah jam nek mutah-mutah kowe. Dadi lho Mbak, iki urung suntik rabies lho iki mau budal kelalen. Pada no asu kok suntik rabies. Yang satunya ini Mbak siapa ini? Mbak cantik itu, heeh. Lho takonono ndol, jenenge sapa omahe ndi? Si sing ngono sing apik. Jenenge sapa? Omahe ndi? Matine sok kapan? Dadi. Iya to Mas. Matine mondol lho sok kapan? Kok iso nekane matiku barang pinten. Mbaknya namanya siapa, Mbak? Erina, Mas. Erina. Kuping basah kowe. Mari ya bener lho Mbak Fiat. Mondol ki kupinge kuping silian. Upe ku dhewe, kuping palsu. Ora padha lho. Kuping asli nek didemek meneng ae. Tapi nek kuping didemek bengok kuwi palsu.
asu. Hancur sopo ora kok. Gone dhewe iki. Ha iya jelas gonku dhewe no. Masuk kuping kok silean. Aduh, lha iya to, iya to. Milih palsu iki. Sik to. Lah mung palsu iki. Kuping anu menang lek ditemen asli. Lho iki jelas kupingku dhewe. Asli. Asli. Oh, lho. Aduh, lah palsu. Lah iki masih awakmu yo ngono. Ora mungkin, ora mungkin. Iki wong jelas iki asli kupingmu dhewe. Sing iki jeneng tak toyo. Jeweren ta. Kak Mas aku cah iki. Iki lho Mbak Erina ya. Mbak Erina. Arep kowe kuru petuk kuru. Abung-abungan iso muni mak kelotak. Jadi iso kaya wong rondo. Rumahnya di mana? Rumahnya mana, Mbak? Di mana? Grogol, Sawo, Mas. Sawo lho. Heeh, to. Sawo. Sawo. Walah, Sawo. Sak ngendi to? Lah, Sawo. Cepet-cepet Sawo nentah. Dimpet-mpet ora betah. Oh. Iya. Iki sitake. Heh. Iki lho manis dal tekanan ndal. Sing keri iki lho. Kaya India lho ndal iki. Ayo, Pak. Kaya aku ya, Mas. Mas, kaya aku lho iki kembar lho karo aku, Mas. Tanganmu lho, tanganmu lho. Lancang biayaan. Aja karo tanganmu kowe iki wis dibojo karo tangan sing demek. Sawangan, nek sedemok iki rene. Heh, demok rene, demok rene. Aku demok kono ya wis waleh. Wong wedok tangan buat demek-demek ngene rumah samu apa? Ora entuk ngene-ngene iki ora entuk. Ya kowe kok malah luwe kerep ngono lho. Suwe. Wongane dadi ngene-ngene. Kok api ora luwe. Ayo, jare ngapura, mendek, mendek, mendek. Mbak, didonono ndase, Mbak. Wongane iso. Sing api. Mbak siapa? Kah gerangan? Gerangan iki kaya titik ae. Gerangan siapakah dia ngono maksud e? Namanya siapa, Mbak? Yaya. Oh. Mbak Yaya. Aslinya mana, Mbak? Ponorogo Bungkal. Oh, Bungkal juga. Ya. Aduh, aslinya mana, Mbak? Tulungagung, Mas. Namanya kapan, Mbak? Lalah e. Anu masih sendiri ya sampean? Takonono to, Nduk? Masih sendiri atau sudah bersuami? Masih sendiri. Ah, kebetulan saya juga masih sendiri, Mbak. Bagaimana nanti kalau kita pulang sendiri-sendiri, Mbak? Allah, Allah. Oh, so. Ini Mbak siapa tadi namanya? Mbak Yaya, cantik ya. Wah. Kamu tersenyum. Mas, kulihat di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. Aku yo cantik loh, Mas. Aku lemen kok. Lemen to, Dek. Aku cantik loh, Mas. Ya, yeah. Adik, maaf awal jadi film. Mm, ya ya. Tak tuh ke serbu. Ini bertiga biar menyanyi. Ya. Lagunya apa sayang? Lagunya apa coba? Apa? Heh? Lagunya apa? Apa apa? Oh, lagunya apa? Rembulan. Oke, okay, rembulan. Rembulan. Siarkan dong, siarkan dong. Baiklah. Ah, pengadirin sekalian. Alah alah kok pengadirin lho. Para hadirin lho, Pak Ngadirin. Para hadirin ini mesti nasi jenis Pak Ngadirin. Ora, Pak Kadimul nanae. Apa kabar? Kabar. Apa kabar? Apa kabar? Selamat malam. Malam. Selamat malam. Apa kabar para hadirin sekalian? Pada malam hari ini biduan-biduan kita akan menyanyikan sebuah lagu berjudul Rembulan dan akan diiringi musik yang sangat terkenal sekali. Masih bersama New Papala. Palapa ini asli yang kau ngomong kira asli yo Papala. Musik-musik dan artis-artis ketiga-tiganya pernah masuk audisi dangdut bintang tempura. Memang benar. Ini adalah finalis dari Asudisi yang audisi. Oh, bisa. Aku anggur ngomong kecepetan mesti keliru. Lagunya Rembulan. Oke. Terima kasih, Mbak Fia.
Mas Mandol, ya, menghibur warga masyarakat Karangpatian, cik, bergoyang, berjoget bersama dengan campur sari kebanggaan dari warga Karangpatian, Mustika Musik yang hebat dan luar biasa. Cik, tetap digoyang nanti masih bersama campur sari ini, awake dhewe undur diri, cik, banyak kurang, banyak salahnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bulan yang suci, bulan yang baik, awake dhewe ngaturke, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas MC monggo.